karo silire ilmu kok mboten serang. Iki lho, kono kuwi. tenan asli iki. Ya ya petuk ning kono Iki kuwi. liyane bajuri gak iso. Kowe ngepleki ning kono lalah gak. Gak kuat. Gak kuat. Ya sapa Iki sudi. iki silire angin kok Banyuwangi karo silire angin kok Banten Serang. Iki lho. Petuk ning kono kuwi. Iya, koyo satu-satu lho. Iya to. Ditembak laka-laka. Lah, bajuri mbok iso mati mbok ora? Gak iso mati paling modar. Oh, kak iki ketok ora ning kono. Ketok di zoom iki. Satu-satune iki lho. Ketok. Oh, ketok. Oh, nek wis ketok ya wis. Soale asline bajuri ku ya jan wah, kowe tekok nang Brangetan ngono. Oh, ceritane wong ngono kabeh. Dadi seret ora mati. Masalah anu enek kabeh nek kono. Ngawi Madiun seret gak mati. Nek kandangan kono. Saiki wis gak enek Ngawi Madiun seret. Enek to. Lah piye? Boleh diseret sepeda motor Madiun Cirebon Ngawi. Nah, kuwi dhisik. Ikat tangannya, seret sepeda motor Madiun Cirebon Ngawi. Nah, Sudah pernah nih. Push up saya.